Loh, ora mudeng kok. Dagelan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Kok nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Nih. Dagelan sik nemu asam urat iki. Lah wong iki ono lorone. Kakean iki ngono kuwi. Ayo wis rasah iki. Gunem ae iki. Gontak ganti. Alah, kaleme. Ya kene ndamuni. Gontak ganti ngadeg sejek. Lho sing gontak ganti sapa wong karo sampean terus kok gontak ganti iki piye? Ganti liyane kok, Bro. Saya emang ketika kali pundi daleme tulung aku. Dadak omong kok iki. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya tapi ki conten Mas iki. Nggih, nggih. Jejeg kuwi. Aku wong serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Wah. Happy wife, happy life. Apa Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Ono. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Perang ono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu.